monggo Mbak Pipit. Monggo Bapak Agus dan Mbak Pipit boleh naik ke Kalian mbaknya itu. Sapa? Pik lho. Monggo Pak Agus. Monggo Mbak Pipit. Monggo. Kak Pak Agus sampai tindak mriki. Monggo Mbak Pipit. Monggo, monggo. Monggo, monggo, monggo. Monggo Mas Agus. Mbak Kong monggo lho. Monggo Mas Agus. Kalian Mbak Kong Mbak Bilek Kerso. Nggih. Lho iki lho, Ja. Nalika paring dawuh wayangan Mas Agus ki pinten Pak Sigit sementen. Mas Agus blas ora ngenyang. Loh, nggih toh. Sing ngenyang Mbak Pipit. Oh, dalange salami. Aku mau tangga. Ampun, niku mau. Ampun ping 5 salaman karo Mas Agus. Ngerai nggih. Pripun Mas Agus bengi iki kok Nggih. sing rawuh kok pirang-pirang nika. Pirang-pirang jan. Dos pundi perasaan panjenengan kek rawuhe pangestoni putrane jenengan. Nggih, pripun Rasane Bapak Agus? pripun? Pun? Rasane ndredeg, Pak. Nggih. Santai wong dalange pun dibayar kok nggih. Nggih. Wong Mbak Pipit ora ngentekno sing dikempit niku nggih, Mbak nggih. Nggih. Lek Mbak Pipit pripun raos ya manahe Mbak Pipit? Pripun? Menen piye, Ja? Pripun Ibu Suarane Pipit kemresek kok gimana? iki. Oh ngene iki malu loh Mas, isin-isin loh Ora jenengan. apa-apa pun. Lah nika gending sing paling disenengi napa Mbak Pipit? Nggih, napa? Oh. Gending terserah Mas. Oh, iku Piye sing- wi lagune ya Iku Mas ya? lagu sing paling ndek. Ndek ya. Kok iso ndek, Piye Jo? piye piye. Iku lagu terserah kan Piye sing judule jajal? pasrah gitu lho. Pasrah piye? Pasrah ya nyoh. Bentar. Nggih. Pak Agus mosok mboten gadah lagu-lagu napa ngoten lho Pak. Nggih, monggo Bapak Agus ini. Niku wau mbae pesen lagu Roro Jonggrang. Nggih, Mbak pesen lagu. Cocok. Roro Jonggrang. Nggih. Lah Mbak pun pesen lagu, mengken dipun aturaken sembah nuwun Pak Agus. Nggih, Mbak menawi Pipit. Ibu Pipit mboten ngersakaken tembang. Idem. Nggih, oh piyayine manutan kok, Nduk. Manutan ya, Mas. Nggih, nggih, nggih. Mungkin kula puter nggih, sembah nuwun lho Mbak Pipit niku sewu niku ajeng tinggi napa niku. Alah, alah, alah. nyawer, Mas, ki kok dhewe nyanyi sik wi kok metu, iya, Mas. sembah nuwun lagune Roro Jonggrang. Sing nyanyi Nduk Lintang karo Mas Jolang. Oh. Wah, podang kuning malih, Pak. Sik Nduk iki ora tak jelasne. Piye-piye, Mas? Ngapunten nggih, Pak. Rada butek kancane. Sik Nduk Lintang Kairo, gentenan nek omong karo Jolang, Nduk. Meneng ae iki engko ngene kowe ngono mah ora dadi iki engko. Piye Pak? Podang kuning munggah kabeh lho piye? Roro Jonggrang munggahe Roro Moto. podang kuning. Lah. Jaipong. Lah sing jaipong ni malah ora melu ya, Pak. Nggih. Liyane Budang Kuning wis metu maksud Ya saya. wis Roro Jonggrang ra. Roro Jonggrang request Mbah Kung. Nun sewu mboten kemringet ta teng panggung. Walah niki pun jenengan tebas sampe diapa-apakno karek jenengan iki, Pak. Wilayahku dhewe, Pak. Lah nggih wilayah itu. Ya ngono lho, Mas. Wis rada ape dadi, Bro. Ditebas Mas, ditebas kabeh sak gulune Jolang. Mas Agus ngendikane wilayahku dhewe, Mas. Siap. Roro Jonggrang ya, bunga kendang, bunga kendang. Yo. Oh. Mbak Pipit dan Pak Agus. Goyang Mbak Pipit ya.
Matur suwun Mbak Pipit. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Matur nuwun. Ora mokal aku manandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaperang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaga Bandung kowe ajaku malungkung. Badan iki kanggo durung rampung. Welapati Kang Mas Prabu Kupala kamu serna labuh ing segara. Tobat kowe wanita sing hebat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagalan. Putra ratu pengking Prabu Kamarmaya. Aku duwe hati sekti Pandawasa. Rara jonggrang manuta sun pundhut garwa. Bandung aku duwe bapak Candi Sewu. Candi Sewu sawangi kutut. Ayo Mas Isan, ayo mriki. Mas Isan, ayo mriki. Panyuwunmu. Ayo Mas Isan. Ayo. Monggo Adik kesini Adik. Ayo mriki. Ayo karo Masik. Terima kasih. Terima kasih Adik. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Orang Terima kasih Adik. asmaran. Waspa ayo Mas Isan. Prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Ayo juga tiba lintang. Joko Bandung kowe ajaku malungkung. Barang iki kanggo durung rampung. Belopati Kang Mas Prabu Kupala. Kang wis serna labuh ing para Tobat kowe wanita sing hebat. Ora ngerti yen Bandung latake jagat. Putra ratu pengging Prabu Tamarmaya. Aku duwe haji sekti Pandawasa. Rara jonggrang manuta sun pundhut garwa. Kok Bandung Aku duwe bapana Candi Sewu sawengi kudu dadi. iya jonggrang panyuwunmu tak turut. Wah, Matur nuwun Mas Agus Mbak Pipit. nggih. sembah nuwun Pak sangat. Mbak Pipit sampun. Mbak Pipit, Mas Agus. Pak nggih, Pak Agus. Matur sembah Nggih, nuwun, nggih. sami kali Mbak Pipit nggih. Padha. Nggih, monggo. Sembah nuwun Pak Pipit. Nggih, Pak Agus karo Matur sembah itu nuwun. yang dinamakan
memang wong tua anak polah wong tua kepradah senengane wayang tanggapke wayang. Tanggapke wayang. Ora kaya kancaku wingi. Piye Mas, piye? Seneng wayang nggih, Cung, nggih melok joget-joget sunat-sunat nanggap napa nanggap barongan. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa Mas, itu namanya Saiki usume ngono. cinta budaya. Sore barongan dirak terus bengi wayangan. Oh Usume iya. ngono. Oh double ya Mas ya. Mriki niku mantenan yo nganggo dramben barang. Nganggo nek cara mriki numpak jaran. Oh, ngoten. Manten kampung Nggih. putri. Rame ngungkuli ning Rembang. Oh nggih. Nggih pokoknya terima kasih banyak buat Mas Agung dan Mbak Pipit. Mas Agus dan Mbak Pipit. Mas Agus dan Mbak Pipit Ya. matur sembah nuwun. Mugi-mugi sehat selalu, berkah selalu, lancar rezekinya ya Mas ya. Amin, amin. Awet leh momong anak dan putu. Lah, Nah. jilaras. Coba Nih. nganu nduk lintang lungguh sik iso ngombe-ngombe sik dulu. Anji, matur sembah Yen, nuwun. leren sik. Awakmu ngombe-ngombe sik. Ah. Coba nduk lintang kairo neh karo Mbak Ida Lala. Latihan karo Bunda ya. Bundas. Tadi sudah sama ayah, sekarang sama Bunda. Kedua sama Bunda. Ini sama Bunda Lala. Iya. Bunda Lala ini nama besar, nama kecil Bunda Lele. Kok lele toh Mas? Ya. Lili. Iya Lili. Bunda Lili. Kayak sandal. Sandal Lili. Sandal Lili. Request terbanyak menika Puspita Nala. Lagu Nyu. Nyu apa? Nyusahno sing nyanyi. Nyusahno sing nyanyi. Lah ya saire bolak-balik ki nek ora disinaoni tenan kowe aransemennya itu sulit. Bledru ya Mas ya. Memang anomali satu ini luar Iya iya biasa. toh. Anomali ya. Sama Bunda ya sayang. Di MC ini Jawa kowe duwe campur sari dadi ya kowe pantes nek dadi MC Jolang nyampur sari. Kuwi orang MC wis sampe rodok lali. Bapak Ibu, Sing dalu sedaya. suaramu kok kaya Nih toh kemu. maju toh Mas. Natap Milih lho kok yo Mas. ning kene. Yo aku penyiarno lho. Gan lega. Disimak Pak Ngadinu Pondok Ungu lho sing apik le Mana lho Mas? Mana lho? ya. Karo Pak Wasrip Pemalang sing apik nyarke. Nggih urung nate mriko. Nggih, nggih. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya sinambi pinarak kali martika sinareng cakra ningrat campur sari Puspita Nala wonten Dik Ida Lala Lintang Kairo. Yo. Wanatya ayu utama ngambar arom ing kusuma mulat lang branto agawe sanseming Rasa tresnaku gambar harap kanggo jiwa katon memarisi sekar bakar lan melati rinonce katon dinelong mbak kandianing
takkan tiada cakat katresnan. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai yang kau tahu, rembulan kau sungguh benar, yang seni tresno kang tuhutan ono liya mung sira wong bakas. Terima kasih Mbak Laila. Terima kasih Dek. Ida Lala. Oh Mbak Lala. Anggur ora Majnun ra apa-apa, aku diundang Laila ra apa-apa. Oke, terima kasih banyak, suaranya Yes, bagus sama-sama. sekali Pak Igit. Lho niku pripun niku dedengkote campur sari, Nduk. Ki mbiyen Gua urung ana campur Jas ya, Mas, sari ya. iki, Aku biyen jadi Mbak Ida minder nih campur kayak gini, sari Mas. sik ngono. Ya. Ngendikane macake urung ana campur sari Mbak Ida Lala ki ya wis dodol. Dodol swara. Oh, heeh. Coba karo Mbak Putri, Mbak Indri, Mbak Lila karo Mbak Melani. Lila ki le dandan wis mau jam 3:30 Wih, karo live streaming. Cek paripurna ya Mas ya. dikira maine bar magrib lho. Ayo Nak. Itu saking semangatnya loh Mas. Iya tadi. karena ben maksimal untuk make up. Iya betul. Make up. Make up. Make up. Saiki make up e streaming lho. Mendoakan De Izam. Oh, muga-muga dadi bocah sing soleh. Amin. Pangestunipun. Lagune yo alamate anak Anak soleh. Dek Lintang tengah sini Dek Lintang. Oh iya. Iya. Luar biasa ya Mas. Cakra Iya. Ningrat ada solawatannya. Oh, Cakra Langgam tayub. Ala Indri ki padha ae. Piye to iki, piye to iki? Darane tengah ngluyur ae. Bocah kok lalinan, wong papat ngono. Remote iki batune iki wis ora konek karo. Wis ketok moto papat tinggo tengah ndek lho. Coba Ndri omong Ndri mendoakan apa Ndri karo Kurang Dik. cas ngene iki Mas. Nah, Eh. iya. Pripun Pak? Nggih. Pak Igit ngantek ora konsen. Mbak Indri kurang dicas. Mendoakan apa karo Dik Izam? Nggih, semoga Dek Iza menjadi anak yang soleh, Amin. berbakti, cerdas, Amin. pintar, Amin. tambah. Semoga cita-citanya tercapai. Amin. Muga dadi bocah cerdas ora lalinan ya. Ayo Mbak Putri, Mbak Putri. Ah, nggih.
ndokake apa, Nduk? Ngangge pantun nggih, Pak. Oke. Sing ngajari mesti Mas Bagus iki mau. Pak. Mboten. Pantune piye, Mbak Putri? Godhong pandan kecemplung banyu. Cakep. Semoga Dek Izam sekeluarga sehat dan bahagia selalu. Amin. Sing kenang wis tau. Pancen sing kenang lambene elek. Tepat niku, Pak. Betul niku, Pak. Ganti iki Mbak Melani. Ayo Mel. Tuku pentol ning Kutha Semarang. Oh Mas Mondel. Ayo apa. Nggih, biasa mawon nggih, Pak. Ya biasa. Ora nggo ndok. Nggih, mugi-mugi tansah sehat selalu. Amin. Amin. Cita-citanya tercapai. Nggih. Sapa? Dik sapa jenenge? Dek Izam. Iya. Nggih. Jajare Mbak Lila. Ya, Lil. Alumnus UNES. Nggih, mugi-mugi Dek Izam rezekinipun lumintu. Amin. Sehat jiwa raga, bahagia selalu. Amin. Ayo Mas Doyik ngucapin apa Mas Doyik? Ngeluh, Pak. Ayo. Lah mau ki lagu sore-sore Doyik wis kene. Oh, alah ki mau jebule ana rejene. Mulane kok rontok seliring-seliring piye ngono. Ngece. Kuwi campur sarine kesaing karo nggonmu iki. Dadi muni ngono kuwi dadi. Nggih, Pak. Wingi regane diduni ya, Pak. Ayo jelas sapi kene lho, Mas. Ya son rezeki ana sing ngatur kan. Sing ngatur ya sing nanggep-nanggep iku. Pancen iya. Ya. Nggih. Aja lali tanggal 31 Januari, Jo. Di Taman Budaya Sambungan ada pentas musik sambungan. Oke, Pak. Ono band. Pun kula woro-woro teng kanca-kanca. Iya. Jogja mau rombongan Pak iki 31 Januari. Iya, coba kayak ngapa? Lagune Alamate Anak Soleh. Yo.
bisa dadi sukses. Muga-muga kita bisa ngelampai dunia akhirat nangmu bilahi. Muga-muga kita bisa ngelampai dunia akhirat nangmu bilahi. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rabbi asyam ibadarati. Rabbana yatim radalarabi, ya Huwailaju iwalarabi. Sembah nuwun perkara lagon sambung nggen goro-goro mbacutke lakon sik ya nok tak derekke mak.